Wadon dingin, wadon dingin. Keluarga sing wadon dingin terus puter sing lanang. Wadon dingin. Keluarga besar pengantin wadon. Sing wadon dingin. Sebab bebek awong wadon iku genah ini ngesor. Betul, wong lanang genah ini ngedisekan. Wong lanang genah ini ngeduren bisa. Ning dindora wae wong lanang bisa. Apa bae bisa wong lanang bae ya. Oh dalan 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 dalan. Pantesin sawang wadon lan lanang hari sipeng sipeng antin manis mesume karo somae obat hari gak sing dadi lanang sumpit kembang wijaya asik arep dikalo sing dadi wadon. Hari menda dene, menda dene, yen laku iring-iringan. Pak Hajat, Pak Haji, Pak Haji Tarudin, numpak beca, Pak Haji Tarudin. Haji Charudin, Charudin, minangkane kesun, minangkane majikan lanang. Ibu Haja, Bapak Ibu Haja, Ibu Haja, majikan wadon. Ibu Haja Sugira, minangkap majikan wadon. Sabar, sabar. Aduh, Bu Hajat orang kaweri. Gambar gede ning duran. Wong demen mah tentu kelingan. Masih sing wadon ning sing wadon. Arian dengan dengning sor lambe. Kolang kaling masa berangkana jodohnya masih duitnya makora nana desa bukel kaline butek iya. Nok lesti apa sih bocah pikir we'll be right back.
lanang, sing lanang, sing lanang. Ayo muter sing lanang, terus. Aja nasi keliwat, terus. Sing wadonnya wis pergantian karo sing lanang. Sebabnya keluarganya pirang-pirang wah. Terus mi, terus mi. Terus ayo, terus. Dalam, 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 dalam. Ayo sing lanang ganti sing lanang, sing lanang. Wis, stop. Lanang lan wadon iya dengan ingkang sampun militan acara temuniki wong kroya ya kroya ya wong kroya karanganyar karanganyar ngucapakan apa sekatur kesu